Chapalón, Chinamán, Wati. Tenen Choco, Susil. Paman, paman. Opo, wartane, ing dalan. Jarene, ono pepati, singgegirisi. Siraman, siraman nganggo banyu kendi. Banyu urip sakmono dadi klilip. Leres pantes kaya atmaja ati. Gambar gunung gawe arep utawa culik. Upayakno supaya tan ono pepati dikaning ngoyo ing dodo tembus ing gigir lir sumilir tetuwuhan muga tukul rinengkuh ing astane para widodari adem ademno jagat iki nganggo netra nganggo kidung kanggo pepodo podo makaryo urip ngrengkuh pangarep den wiwiti saka sengkane subuh.